Para siswa kang kinasih sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawa. Materi dina iki yaiku ngenani swara jejeg lan swara miring. Tujuan saka pasinaon iki yaiku supaya sampeyan kabeh bisa nulis lan maca tembung-tembung ing basa Jawa kanthi bener. Nah, kaya apa materine? Ayo disinaoni bareng-bareng ya. Aksara swara utawa huruf vokal ing basa Jawa iku ana 6, yaiku A, I, U, E pepet utawa E lan O. Aksara swara mau kaperang utawa dibagi dadi 2 jinis, yaiku swara jejeg lan swara miring. Titikan utawa ciri-cirine swara jejeg yaiku pungkasane wanda utawa akhir suku kata ora katutup karo konsonan. Tuladhane telo. Dene titikan utawa ciri-cirine swara miring yaiku pungkasane wanda utawa akhir suku kata katutup karo konsonan. Tuladhane kipas. Swara A jejeg ing basa Jawa diwaca O. Tuladhane mata, meja, dina. Dene swara A miring ing basa Jawa diwaca A. Tuladhane sikat, dalan, omah. Swara I jejeg ing basa Jawa diwaca I. Tuladhane sapi, mari, kuwi. Dene swara I miring ing basa Jawa diwaca E. Contone kikil, cuwil, semir. Swara U jejeg ing basa Jawa diwaca U. Tuladhane sapu, watu, buku. Dene swara U miring ing basa Jawa diwaca O. Tuladhane balung, kurung, sarung. Swara E jejeg ing basa Jawa diwaca E. Tuladhane sate, sare, suwe. Dene swara E miring ing basa Jawa diwaca E. Tuladhane cowek, goreng. Swara E pepet diwaca E. Tuladhane sego, rejo, resik.
Swara O jejeg ing basa Jawa diwaca O. Tuladhane soto, bakso, kebo. Dene swara O miring ing basa Jawa diwaca O. Tuladhane botol, bolong, kobong. Catetan, ora kabeh wanda sing kabuka kuwi mesti diwaca jejeg lho ya. Tuladhane tembung ora, biasa, lan sapanunggalane. Nanging cacahe sithik banget. Kikil, Nomor kalih Kikil. kikil, Sikil. sikil, sarung, sarung, Kalung. kalung, kalung, Otomatis. Nggih, otomatis. karena ini terbawa kebiasaan kikil. Oke. Nggih sampun, matur Nggih, nuwun. terima kasih. Nggih. Sejatine materi ngenani swara jejeg lan swara miring kuwi amba banget lho ya. Nanging dina iki sampeyan mung nyinaoni pungkasane wanda utawa akhir suku kata wae. Muga-muga materi sing wis sampeyan sinaoni dina iki bisa migunani tumrap sampeyan kabeh. Cekap semanten, matur nuwun.